Pokoknya ini final tenan ya. Artinya final hidup ini anggap final. Pun ngandel kula. Kula niku gadah tulisan sing kula beto ngalor gitu, termasuk teng tas kula niku ono terus tak tulis teng amplop kecil. Teng tas kula, teng budi-budi kula beto. Kula niku kadang wedi mlebu swarga. Wedine ngeten, kadang ya. Wedine ngeten di surga itu kan kita sudah final ya, artinya final itu ya wis dianggap ning swarga terus selawase napa? Lawas. Terus teng mriku nak sing dipersek ya amen ngeloni napa? Bidadari, nak sing dendam mangan ra enak ya amen mangan. Tapi bagaimanapun itu hak kamu, haddun nafsi, hak kamu setelah kamu dinyatakan lulus toat, lulus sebagai orang mukmin yang baik, maka Anda berhak mendapat apa? Surga. Tapi ini semua hak kamu. Hak kamu artinya hak yang kamu dapatkan karena Allah baik, kamu diberi hak itu. Lalu pertanyaannya adalah, lalu hak Allah di mana? Dan kalaupun itu betul hak kamu di rumah tenan, semua penilaian itu karena reputasi kita, tes kita, ikhtibar kita, zaman apa di dunia. Jadi swargo sing mewah ngoten, ternyata penilaiannya bergantung reputasi kita zaman di dunia. Makanya ada ulama yang berpendapat hakikat finalnya hidup ya di dunia, karena akhirat yang sepanjang itu selamanya lama itu merujuk prestasi kita, perilaku kita zaman di dunia. Artinya gini, kamu harus anggap hidup ini penting sekali. Mumpung hidup, ayo kita sujud. Mumpung hidup, kita harus berorientasi ilallahi wa rasul. Karena ini yang menjadi abadi di surga. Artinya saya sama tak takoki penting di swarga mbek dunya. Ya penting dunya, mergo swarga iku digawe koyok ngono mewah. Iku merujuk penilaian di dunia. Berarti finalnya itu di dunia. Surga itu sudah akibat bonus dari perilaku kita di dunia. Itu cara madzhab Sayyidina Umar radhiyallahu. Makanya kita mumpung di dunia harus semangat. Semangat bahwa orientasi kita ilallahi. Ojo kok demi perempuan, demi istri kita, di rumah apik, jalukane bojo. Di mobil apik, jalukane bojo. Di tabungan akeh, jalukane bojo. Gak tahu nabung akeh demi i'dad fisabilillah. Aku di tabungan akeh, nah setiap saat ono perjuangan duwe. Omahku apik, ombo, ben ono santri iso tak ulang. Aku mobilku akeh, nek ono wong nyileh. Gak ono kabeh disebut tuh demi bojo jare Nabi. Yo ono sing kelakuan apa-apa demi wong wedok. Wong wedok nek wong saleh kan bojo, mus nang elek demenan, tapi kan gak mungkin lah. Aku nyontohno Mustofa wong wedok maknane apa? Demenan. Eman raine mbek jenggote, Pak. Sajane yo mungkin ae. Jenenge manusa. Tapi kan suudzon haram, no? Suudzon apa? Haram. Ini penting kula aturaken. Makanya saya itu nganggap di dunia itu penting sekali. Di kula niku di poso niku, ini kan tesih Syawal, ini tanggal 29. Besok tanggal 30 terus. Pokoknya insya Allah mungkin sebelum jam 8 insya Allah selesai hadis 7. Oke, selesai. Soal gue wis saling no. Ini kula terangno malih. Kata Sayyidina Umar, laula salasun la ahbabtu an alhaqa bil mauta. Andai kan tidak demi hal tiga, saya sudah siap, senang sekali saya mati. Tapi demi hal tiga ini saya mati itu tidak senang. Pertama adalah saya masih asiru fisabilillah. Saya di dunia ini karena berjalan berorientasi li'ila'i kalimatillah. Dua, kata Sayyidina Umar, laula an adha'a jabhati sujudan lillah. Kedua adalah karena saya di dunia adalah sujud. Ini penting kalau dalam teori ilmu sufi. Ada seorang sufi yang bilang, kalau saya disuruh masuk surga oleh Allah dan diberi hak sujud, saya milih sujud. Dan saya selalu berpikir seperti itu. Ketika seorang sufi tadi ditanya, kenapa Anda milih sujud daripada masuk surga? Saya masuk surga adalah haddun nafsi, karena saya ingin nangkeloni bidadari makan enak-enak. Tapi kalau saya sujud adalah identitas kehambaan saya. Saya manusia, saya hamba, butuh sujud ke Allah. Jika saya milih sujud, karena itu bukti identitas saya sebagai hamba. Kalau saya masuk surga kan identitas saya. Kapok sholat, kapok zakat, kapok kangelan ibadah, wes dada terus mlebu swarga. Jadi swargane, makanya kemungkinan Mustafa masuk neraka ya besar sekali. Karena dia masuk surga wis bosen sholat, bosen zakat. Mereka kadang-kadang kiai saking ya sebagian kiai ya ora pati alim. Nak wis swarga penak, ora usah sholat, ora usah zakat, ora usah itikaf, bebas. Ora koyo ning donya lara kabeh salat barang itu kiai kok sarap. Iku sarap iku jenenge ibadah aja kapok. Tapi ya akeh mubalig ngono payu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ojo geman muridku ngono, ora tak syafaati. Ya kan ya, ojo geman. Tobat ya kan ya. Kadang-kadang kita ini pecundang, kowe masuk surga seneng apa? Keselen poso. Keselen sholat kok sing mburi malah. Oh. Tak lacak babahmu. Jangan-jangan turunannya sopo. Makanya apapun salah kita, kalau sebagai manusia salah saya banyak. Kowe luwih akeh mesti. Tapi kita ini harus ngaji terus sama orang-orang alim dan ngerti cara pandang orang-orang alim. Ternyata kalau dipikir gitu, masuk surga itu cek isine. Masuk surga kan koyo-koyo, oh, Gusti yakin kalau sholat itu kesel tenan, poso kesel tenan. Bareng masuk surga dada, alhamdulillah bebas sholat. Tidak boleh kita seperti itu. Tapi kan akan mlebu swarga ya gelem ae, tapi ya bebo ora gelem ngono. Kok aja sampai terus. Paham ya? Mesti paham tenan terus. Nah, sing ora paham pantes kowe jigoten terus khusuk. Bingung kalau di murid dekne. Tak amuk iku raine rai tuwa, ora tak amuk kadang ya cek goblok. Bingung. Mau mau kode kulo niku khusus dia anak perawan cucu kok tuwa. Kowe kok ora tuh dereng itu. Mante man cerita itu. Mbon ya. Kulo kan niki dinten apa Ahad. Kulo niku malam Jumat itu teng Bojonegoro ngaji di dua tempat, mesti sawalan. Tapi kulo wong gak biasa sawalan di sepuro, halal bi halal ngaji ya ngaji. Senase Pangeran wong ngaji di sepuro dosane, jalur sepuro langit sampai nopo bumi ngaji. Terus karena hari ini saya ke Jogja, tadi malam saya ngaji sampai jam 12 malam. Sama santri yang di pondok saya sampai jam 10. Terus 10.30 ada santri dari Malang ngaji sampai jam 12. Ini nopo sorogan ngaji. Ya terus saya ini ngaji teng mriki. Tapi saya catatannya Sayyidina Umar itu tak bawa kemana-mana. Itu tadi, kalau kamu orientasinya pada Allah dan Rasul, kita punya uang ya untuk i'dad fisabilillah. Ojo kabeh. Kita ini kan sering tuh hidup semuanya demi perempuan. Kayak tadi misalnya, yo mapi untuk jalukane bojo, di mobil apik jalukane. Bahkan saat kita cari pekerjaan tetap, kenapa boleh pekerjaan tetap? Ben nak payu, ben payu rabi. Ini namanya perempuan jadi tempat kita hidup. Boleh pekerjaan tetap ya ben payu rabi, boleh gawe rumah mewah ya ben bojo seneng, gawe kamar mandi apik. Semua makanya kata Nabi oleh gojlok ada orang yang orientasi hijrahnya ilallahi wa rasulih. Nabi mengulang lagi fa hijratu ilallah wa rasulih. Ya dia berarti hijrah menuju Allah dan Rasul. Ada orang yang orientasi hijrahnya itu untuk dunia. Mungkin dia inginnya mendapatkan itu atau hanya demi perempuan yang ingin dinikahinya. Lalu semuanya orientasi hijrah ya demi itu. Ya kalau tak takoki, misalnya wong duwe bojo ayu sing seneng banget. Untung Rogen gak ngalami iku. Iku kan terus kowe di omah apik alasan apa gen gawekno bojo. Ganti mobil. Lho ora wayo-wayo demi sapa? Wedi semua pijakan hukum itu demi makhluk sitok sing gak ebel kan ya. Mulane di bocah elek kadang barokah. Kenapa omah elek? Cek elek di omah apik. Kenapa kan ra tuku mobil? Kabeh lho iku ya demi bojo padha e. Berarti kayak mau mapan mergo mangkel bojo. Iku ya sama, berarti bojo dadi titik tekan sing luar. Nah, ini kalau ceritanya, kowe nak ngaji mbek wong alim, aja sampai kowe mlebu swarga seneng mergo saiki bebas sholat, bebas itikaf, bebas. Kowe nak tujuane swarga ngene ning donya ora oleh seks bebas, ora oleh ngeloni wong ayu-ayu, bareng swarga dada wis bebas saiki. Ora usah ngono. Ngono ya ngono tapi ora usah ngono. Makanya ada surga-surga yang semoga kita masuk di kelas دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Saya ingin masuk surga yang kelas itu sehingga saya tidak malu sama Allah. Gusti, zaman teng donya nggih kula eling jenengan sehingga maca subhanallah. Sakniki teng akhirat pun nggih donyane jenengan, makhluke jenengan, swarga nggih wae jenengan, kula tetep سبحانك اللهم وبحمدك. Paham ya? Meskipun kowe ya menuso, kadang-kadang ya إنا أنشأناهن napa إنشاء فجعلناهن أبكارا rokin, paham, langsung langsung golek. Lah niku Gusti, jatahe pundi? Sing jarene mlebu swarga untuk widadari bro, mus jare kowe 70. Asli. Kalau ora tau di pikiran keras kok Mustafa. Paham ya? Terus kula suwun iki mumpung teng donya, ayo do seneng sujud. Ya, sesuai si Mame Mustafa lah, rutin lah. Pokoknya sujud itu barang ah. Ya, gak usah pilih-pilih nopo. Lalu kalau sholat itu jarang turun imami, kan wong ora terlalu sombong. Ojo kaya kelompok tertentu di wong liya ora gelem. Pancen Nabi nate ngendikan apike sing dadi imam paling alim, paling ahli fikih, paling ahli qiraah iku apike. Tapi Nabi nate ngendikan صلوا خلف كل بر وفاجر. Sebagian riwayat صلوا خلف من قال لا إله إلا الله. Wong salat itu barang apik, cong, cek mau ngomong elek, cek wong apik. Angger salat yo. Lah kula nu ngiling-ngilingan salat ora usah seleksi, pokoke makmum. Kaya ono ki sing fanatik, imame sapa? Hafal Quran tapi ora fikih. Kita fikih tapi macane makhraj ora bener. Aduh, ora usah salat, kecangkeman. Ora usah ngono, ibadah ora usah ngono. Kula makmum rukun yo biasa. Piye Islam. Islam larat tuh loro, itu ya perjuangan. Ngawur no. Iku ya heroik no. Ngawur. Makmum Mustafa bolak balik. Sing pun kula ya ora yakin salat sah. Lah makmum mana? Wong kula nak salat mbek Pangeran, sawangane makmum Mustafa. Ama nak karo imam kula hakikate sapa? Cuma cara dohir ya ning ngarep Mustafa, dekne rukuk ya melok. Tapi hakikatnya kalau makmum Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mergo dawuh Nabi إنما جعل الإمام ليؤتم به فإذا ركع فاركعوا وإذا سجد فاسجدوا. Dawuh Nabi, imam didadekno ben mbok nur. Mulane imam rukuk kowe ya rukuk, nek imam sujud kowe. Jadi aku rukuk asline ora anut Mustafa, anut Kanjeng Nabi sing ngutus. Ha, nek iku Mustafa rukuk, kowe ya rukuk. Dadi aku dipandu Nabi. Cuma sawangane makmum Mustafa. Dekne wis sing GR Gus Pak makmum aku. Asline ora ono hubungane aku Mustafa. Makomku ora ngono iku. Tapi ora usah terus-terus biasa. Paham ya? Lu tenan paham ora? Lah iya, kita dipandu Nabi, cong, nek makmum manut imam. Saiki makmum manut imam iku mergo perintah imam apa perintah Kanjeng Nabi? Perintah Kanjeng Nabi. Nah, cuma saya dengar Mustafa, ya istilah Gus Pak makmum Kiai Mustafa. Jadi Kiai tok orang kaji. Jadi katok orang kaji. Orang KH maksudnya siapa? Katok. Maksudnya K saja itu bahasa bahasa Jawa apa? Baca. Orang KH, orang apa? Di kula suwun nggih monggo ya teng donya niki sing seneng. Kula niku mati kadang wedi, swarga wedi, kaya kadang kehilangan momentum saya mencintai Engkau ya Allah, saya berjuang demi Engkau. Saya punya sentimen keagamaan demi Engkau. Mergo kabeh swarga piye-piye iku kadang nyun sewu hak kita. Kita punya hak ngeloni widadari, makan enak. Kapan kamu memberi itu kepada Allah? Lah mumpung di dunia ini kita berjuang demi Allah, berarti kita hidup demi Allah. Lah itu lebih keren, berarti kita memberikan sesuatu untuk zat yang kita cinta. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Hidup kita, ibadah kita semuanya lillah. Mulane cara kula keren ning dunya. Piye-piye ini semua coba sekarang sampai tak bedhei. Swarga koyo ngono mewah itu ukurannya diberikan kita, ukurannya dengan reputasi kita di mana coba? Di dunia. Berarti dunia itu penting sekali sampai rujukan akhirat itu merujuk nilai kita di dunia. Kok kowe nganggep dunia ora penting? Ya penting sekali. Mulane kula niku ora seneng dong sufi-sufi bodoh, kadang mboten seneng. Berlebihan. Ini suatu saat ada cerita gini, ya lagi-lagi Sayyidina Umar. Ada seorang sufi bodoh, mulai di sini bodoh ya akeh. Wong saiki karek nerusno. Ya. Jadi kira usah ngerasa salah, biasa wae napa? Orang itu mengkritik dunia, dunia itu متاع الغرور, anane nggon fitnah, anane nggon maksiat. Anane nggon. Pokoknya dia ya khasnya orang sufi yang bodoh lah. Kalau cerita dunia itu hanya sisi negatif, tempat fitnah, tempat maksiat, tempat ini. Di pinggirnya Umar itu ada Zaid bin Subhan, ada Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab termasuk ahli Quran yang dipuji Rasulullah. Ubay bin Ka'ab itu diam saja. Ketika si lelaki tadi ngomel gitu, diam saja. Sayyidina Umar masih gojlok gini. Sayyidina Umar meskipun keras gitu masih bisa gojlokan. "Cung, kowe ngomong ilmu kok ora sopan. Iki iku sayyidina," maksudnya. Ini nih tuan kita, orang terbaik kita fil ilm. Mbok sing sopan lah ngomong ilmu. Terus orang tadi masih ngomel tentang elek dunia, pun fitnah, pun maksiat, terus macam-macam. Memang sisi dunia ya ada yang itu ya, tentu kita sepakat. Wong sing kecoba ya kayak tenan, sing kepleset ya kayak tenan. Akhirnya si Sufi tadi menjawab, "Apa salahnya dengan komentar saya?" Terus Sayyidina Umar matur ning Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu orang pertama yang ngimami terawih ketika Sayyidina Umar mentradisikan apa? Terawih. Itu kan yang ditunjuk jadi imam Jawa. Ubay bin Ka'ab. Umar makmum. Padahal Umar itu afdalu min Ubay. Wong urutan afdalu sahabat Abu Bakar, Umar. Tapi wong ora kabeh Umar itu makmum Ubay. Anggap aja Mustafa Ubay, kula Umar. Jadi biasa riyen niku wong kalah pangkat makmum itu biasa. Tapi bisa Ubay apal Quran, Mus. Lah kowe apal juz 30. Ora 30 juz tapi. Mulane cara wong hafid itu Mustafa iku sangke tahlilan maca kulhu. Piye ra apal kabeh kok langsung juz 30. Kok kulhu kan juz 30. Mon. Akhirnya Ubay ngomong gini, "Uskut, kamu itu diam. Bukankah pahala surga yang kayak gitu karena ibadah kamu di dunia? Bukankah ridho Allah sebegitu baik, sebegitu yang kita cita-citakan juga karena amal kita di dunia? Semua balasan kamu nanti masuk surga, dapat ridhonya Allah, semuanya juga berdasar amal kamu di dunia. Kenapa kamu tidak bisa mencintai alam yang akan mengantar Anda ke surga, mengantar Anda ke ridho Allah?" Nangis akhirnya Sufi tadi. Dunia ini punya sisi fasilitas, punya sisi positif, yaitu memfasilitasi kita untuk mendapat ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada bumi tempat kita sujud, kita punya uang untuk supaya kita sodakoh. Nah, ini sodakoh kendala di bojo judes. Sarana kita ra iso ngamal ya untuk sabar. Misalnya kita nyodakoh bojo ra iso, Pangeran kepengen tetep kowe ngamal, dibikinlah bojo judes. Dan kowe sabar, engko mlebu ngamal ora untuk sodakoh tapi untuk sabar. Lu sodakoh ra iso kok sabar ra iso pisan. Terus kowe ngamalem apa? Jadi Pangeran wis nemen pinter, wis ngerti nek wong kere-kere ora iso ngamal sedekah. Lah dinyai wong, oh kere keriting, kere ndek, alhamdulillah. Coba kalau kita ada yang ngeritik, tidak ada yang cangkem elek. Itu ganjaran apa? Mungkin antara ganjaran sabar, ora ono sing ngritik. Akhirnya watawasau bil haqqi watawasau. Ayo kritik nah, biar pundi-pundi amal sabar saya lebih banyak. Lu malah ngamuk, kere, ra iso sedekah, ra iso sabar. Terus kan di swarga nganggo alasan apa itu? Ya kere sabar, gak mlebu. Kere sedekah, gak mlebu. Meneh kere alim apal hadis tambah angel. Lah jane luwih gampang sabar. Gak mau wong ya ora enak. Jadi semuanya ini dunia. Dan kalau suwun dia mulai ngaji niki, kalau suwun sing seneng dunia. Iya, tempat kita sujud, tempat kita berbakti, tempat kita nulungi agama Allah ben Allah. Terus swargo itu wis hak kamu, bahasa kasare wis haddu nafsi. Itu Allah saking baiknya memberi kita bonus. Kalau kamu reputasinya baik, masuk. Bagaimana mungkin lalu kamu nikmati surga terus leha-leha mergo kapok sholat, kapok zakat, kapok dikekang seksmu, terus over ning suar, kelakuan kok elek ngono. Mulane surga itu dihentikan Allah, ya aja ngono, oke lah kowe ngeloni widadari macam-macam, tapi tetap orientasi kita da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, tetap wa akhiru da'wahum tetap anil hamdulillahi rabbil alamin. Akhir maknanya kelima, ya maknanya akhir apa? Kelima. Akhir dari semua klaim kita, akhir dari semua orientasi kita, akhir dari semua yang kita ketahui tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Makanya saya punya wiridan ini. Subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilm. Sama ya, alhamdulillah mil'al mizan wa muntahal ilm. Bahwa keputusan kita, pemikiran kita bahwa alhamdulillah itu adalah muntahal ilm, klimak dari semua ilmu. Final dari semua ilmu adalah alhamdulillah. Makanya subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilm. Terus wa mablaghar ridho. Klimak dari kita ridho, puncak kita ridho, lan puncak kita untuk ridhanya Allah ya alhamdulillah. Wa zinatal arsy. Ning dunya paling pepaes terop ku nganten. Pepaese aras itu alhamdulillah subhanallah. Kowe kan keren. Kamu punya kalimat yang nanti ini jadi hiasan aras. Jadi kaligrafi ini ning aras itu subhanallah walhamdulillah. Tapi saiki wong do beda kabeh. Muni subhanallah alhamdulillah malah darani bid'ah. Kafir. Engko sing tahlil wong NU ya padha dene nek ngantuk angop. Biro iku ning dia kadang subhanallah sing goblok sing ndi. Sing tahlil ngantuk dibilo-bilo ora ono giroe, ora ono iseke, ora ono mahabbah, ora ono cintane. Sing ra seneng ya kok darani nganti bid'ah, sing goblok sing ndi, Gusti. Nak goblok loro-lorone kula tenteng ya Gusti, kadang ya, tapi ngaku pinter ora oleh, repot. Ngaku bodoh aku mau. Akhir zaman akhir kalau ada dari apa? Zaman akhir zaman. Coba kalimat subhanallah itu kalau Kanjeng Nabi muji itu kalimatani khafifatani ala lisan tsaqilatani fil mizan habibatani ila rahman subhanallah bihamdi. Dawuhe Kanjeng Nabi ning itu hadis Bukhari, riwayatnya sahih. Kalimat dua sing enteng ning lisan disenengi Allah, habibatani ila rahman, kalimat sing disenengi Allah. Mau disenengi Allah kok iso dadi kafir? Memadzhab apa? Aneh kok. Kalimat sing disenengi Allah kemudian menjadikan kita jadi bid'ah, jadi sesat. Lah kowe padha dene kalimat yang disenengi Allah kok tinggal turu, tinggal lango. Sing kiai ini padha dene, nak tahlil suwi mergo dene sing diorder semangat. Ya padha wis padha dene kan. Jare bapak, itu geman nak nang kiai nek tahlil suwi-suwi. Darani kok oleh tambahan sangu. Jare bapak, tak ada gua. Wis biasa wae, memang 5 menit yo. Pepek untuk order, ben sing order puas terus memuaskan apa? Sing order dari bapak, sampean ora kudu anut bapak kula. Cuma kalau cocok mantap. Lah kula Pak saya wong sugih wong wis padha wae. Paketnya sama. Pak Rukin mesti ora. Kiai-kiai latihan niku delok delok pengordere. Sing order meyakinkan terus oleh menilai lele wong muarem mantep. Sing order Mustofa ngerti 20.000. Gebut ya sudah. Mun yo yakin yo, soalnya saya yakin nak dunia itu penting. Penting. Ya tempat kita sujud. Lalu kalau suwun, nah itu pentingnya ngaji Sayyidina Umar. Terus ketiga, mau kan kalau sebut dua, ketiga, walaula an naltaqitha thibal kalam kama naltaqithu thibat tamr. Dan di dunia yang saya senangi adalah saya akan memilah-milah kalimat apa yang bisa menjadikan li'ila'i kalimatillah. Sebagaimana saya akan memilih makanan terbaik. Maknanya aku ning dunia aku seneng. Iya, aku melok nyeleksi mana kalimat sing no Islam, mana kalimat yang merugikan Islam. Pokoknya pikirannya si Umar, aku ning dunia aku lebih semangat dibanding swarga. Piye ning dunia aku anane khidmah. Nah, ning swarga anane mendapat. Cara pikirannya orang cinta, seneng khidmah apa seneng mendapat? Seneng khidmah, seneng memberi kontribusi. Timbang sekedar itu pikirannya orang yang mencintai. Padahal kita mengklaim mencintai Allah dan Rasul. Tentu inginnya kita berbakti, berkhidmah, memberi. Nah, aku yang muni seneng Allah be Rasul tapi kepengin entuk. Kuwi waktu kali ke pacaran seneng meloroti. Iku etika tak ngawur deh. Gue wong ku mikir. Mulane kula nak ngaji ku semangat. Piye-piye kula pas ngaji ku memberi kontribusi ning umat Kanjeng Nabi dadi pinter. Paling gak ya rontok lah, misalnya ra pinter-pinter ya rontok. Oh, nak narjeno pinter malah kecewa, malah lara ati. Kulo niku nggih menuso Kang, lah disalami template tiyang nggih seneng, tapi terbatas. Piye-piye mari hisab, piye-piye ku hak saya. Mendapat itu coba pati seneng, ya biasa. Seneng udah rahmati Pangeran. Tapi lebih seneng ya saat memberi. Piye al-yadul ulya khairum minal yadis sufla. Kita memberi ilmu, memberi semangat, memberi lebih seneng. Soal Allah memberi hak kita sebagai ulama kadang orang sing ngaturi sing hormat, iku ora usah nikmati nemen-nemen. Piye-piye iku mendapat. Nah, mentalnya wong seneng gak memberi luwih puas timbang mendapat. Kan kalau nak mulang kemudian dia happy, piye itu untuk ridhanya Allah. Nah, mendapat ya sakadari, ya seneng sakadari wong kula manusa. Tapi saat ini ke atas yang walian pas mulang mau ngapa ngop materi ra disiapno, kanggo masyarakat tuh bodoh tak omong ngene wis seneng. Tapi nantuk seneng. Oh, sarap. Tapi kira rasa gedeng wong lho, gede ngono ada gedeng-gedengan biasa wae napa? Biasa wae. Modho ngono ada gedeng-gedengan iku ya jenismu. Mbok gede biasa wae napa? Ya itu jadi harus saling dukung. Nain rokok terus terus. Ya, jadi amal itu terserah niat. Makanya sekarang dimulai ya. Kita punya rumah tempat kita sujud. Kita punya rumah wis sakit niatem wis lah, niati ngeloni bojo. Ngeloni bojo niati di anak turun. Di anak turun berarti memperbanyak umat Islam. Dewe Kanjeng Nabi تناكحوا تناسلوا تكاثروا فإني مباه بكم الأمم kenang nikah nang di anak syukur-syukur akeh. Mergo aku bangga anak umatku akeh. Jadi kita punya, kita nikah orientasinya juga memperbanyak ahli tauhid. Kita jajano anak yang ngawal tauhid. Nah, anakku ora kecewa be aku nanti mencintai tauhid, mencintai Quran. Tapi nah, anakku kecewa, moro terminal, moro perapatan, ora seneng Allah Rasul. Sehingga kita jajano anak pun demi mengawal tauhid. Lo be anak tak manja. Pikiran saya sederhana, kalau dia seneng saya, pasti cita-citanya ingin alim gak bapaknya. Tapi kalau dia benci saya, dia anti saya. Kalau anti saya berarti ra nduwe cita-cita jadi wong ngalim. Bahaya. Tapi nak kira alim bodoh, tapi anak menyerah seneng kowe iku tak seneng. Terus kemudian kau bapak repot. Rokan kowe guyu kok santai. Ora ngono kan maksudku. Dene gayane kok paham kalau serempet soal kritik iki serempet. Kalau nu agar ngaji kan sifatnya iblis itu kritik, ngeling gue. Tapi ku kritiknya ku luwih parah. Nah, oh kan ngombak jadi orang beda napa? Beda kritik mbek napa? Kemudian ngombak, cuma kakek ngombak. Orang kan itu jadi biasa. Yo yakin yo saya ini dunia tempat kita sujud, tempat kita beribadah. رواه riwayat hadis sapa Imam al-Muhaddisin, sapa imam lorone ahli hadis. Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Mboten Muhaddisin keliru. Imam al-Muhaddisin ini nak sing harokate keliru. Lah nak Imam al-Muhaddisin imame wong loro sing ahli sebenarnya Imam al-Muhaddisin, imam lorone kabeh ahli hadis. Semua ahli hadis itu pemimpin besar Imam Bukhari, Imam Muslim. Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardizbah Al-Bukhari wa Abu Husain Muslim bin Hajjaj bin Muslim Al-Qusyairi An-Naisaburi في صحيحيهما ing dalam kitab Sahih lorone Bukhari Muslim اللذين rupane kitab loro هما kang utawi kitab loro iku أصح الكتب. Luwih sahih sahih kitab المصنفات kang den di sahih sahih kitab sing dikarang Bukhari Muslim. Lah nek Quran niku ora mlebu nomor 1 mergo Quran iku ora termasuk kitab sing dikarang. Orang nomor 11, nah mari podo tuh hadis ketujuh. Ya, muga-muga pas niki sore niki kuat papat lah, kuat papat berarti kok kan kita solu. Mulai pokoknya Pak Siswa terus ngalih sekarang ngaji. Apa Arba'in Nawawiyah khatam. Lane akeh wong jeneng Nawawi, warga Sidogiri, keluargane bojo kula jenenge Nawawi. Pendiri Sidogiri yo Nawawi, kok diganti anak yo Nawawi. Nawawi piro sampai saking akeh jeneng napa? Nawawi. Berarti sing aran kitab-kitab gede riyen Imam Nawawi. Terus wonten tiyang Banten kepen anak alim dijinakno Nawawi. Terus tepat tenan dadi alim jenenge Syekh napa? Nawawi. Mulane ana Imam Nawawi, ana Syekh. إذا أطلق الإمام Nawawi, mana Imam Nawawi sing aran Majmu', sing aran Arba'in Nawawi ya. Tapi namanya Syekh Nawawi sing aran tafsir napa? Munir sing nganti saiki kuat jeneng Nawawi. Kota Baru sampai Imam sinten Nawawi. Mun kepanggih ya. عن أبي رقية hadis ketujuh ini. Tamim bin Aus Ad-Dari رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدين النصيحة. الدين te kang aran agama itu النصيحة nasihat. Nasihat itu niat apik. Niat apik ning pihak lain itu disebut nasihat. Ya, nasihat niat apik kepada orang lain atau pihak lain. Agama itu yang penting kamu punya orientasi memanfaati orang lain. قلنا matur kita لمن lalu kepada siapa ya Rasulullah? قال dawuh sapa Nabi لله yo maring Allah ولكتابه lan maring kitabe Allah ولرسوله lan maring utusane Allah. Niat baik kepada siapa ya Rasulullah? Ya kepada Allah. Misalnya kita sebagai ulama supaya umat kenal Allah, kita latih membaca tasbih, kita latih ngapal hal-hal sing jadi sifat wajib Allah. ولكتابه, kita latih umat mencintai Quran, mencintai panduan Quran. ولرسوله, umat kita latih seneng Rasul, seneng macam-macam, seneng sifat-sifatnya Rasul. Kita latih sehingga umat kita latih mau jadi Barzanji ben roh sejarah Kanjeng Nabi, ben roh sifat-sifatnya Kanjeng. Nah, ولأئمة المسلمين lan niat apik ning pira-pira pemimpinnya wong Islam. Ini kita kudu hormat, aja ana kiai gede malah mbok gedhengi. Kiai saiki ora tau tirakat, tumpakane mobil ngalor ngidul diderekno santri, hasud. Makanya saya itu tetap sering ya. Kulo nu mboten sombong ya. Kulo nu sering ziarah teng Lirboyo, ziarah teng Kudus. Nah, teng Sarang karuan guru saya, mulai sampai sekarang pun saya masih ngajar di sana. Wiling-wilingan bahwa kita loyal sama pemimpin umat nopo Islam. Kulo tenang ya. Hasan anak kulo nu sederenge kulo jak sowan teng Mekah, kulo jak sowan teng Lirboyo. Teng Budi Said Sulaiman Mojo Agung, terus dulu ya kulo sering jak sowan teng Demak. Teng Kudus ya sering buyut-buyut gitu. Wiling-wilingan kalau kita loyal sama أئمة المسلمين وعامتهم lan wong Islam sing umum, sing awam. Kulo sering sowan jenengan, ayo naruhan Jogja ya antuk. Kulo mrene wis 10 jam, 8 jam, hampir subuh wis berangkat demi sowan umat Islam وعامتهم. Sing ngongkon Kanjeng Nabi, kan kira usah perasaan, tenang ae. Biasane wis dablek ada perasaan. Anggap bae Gus Pak rene ora krana aku, krana perintahnya Kanjeng. Lalu kira perlu bertanggung jawab, aman no? Aman. Mergo agama iku napa? Nasihat لأئمة المسلمين وعامتهم. Kudu dia niat apik dan wong Islam sing dadi pemimpin lan wong Islam sing dadi awam. Amah maknane wong Islam napa? Awam. رواه مسلم. Sedok loro akeh. Katam tenan iki. Nomor 12 kan. 12 yo الحديث التاسع. Tulisi lho, mau nang susuk 8, kudu 7. Ora oleh kan, apa? Pas ora kan? Gue syukurane mangan mbak aku, tenang ya. Liyane ra tak jak, gak cukup. Dan aku tok ora ono sing ngentekno. Mbaturi mangan kula sepentak udah orang leren, Mas. Oh, santri elek. Mesti nak kene leren terus. Melok leren. Terus aja gitu. Makame wis dhuwur, kok إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Kok nak luweh iku julure napa? Sing ngentekno barang kuwi kan berarti. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر, jenenge Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhr رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما نهيتكم عنه فاجتنبوه. ما te apa wae نهيت kang nyegah ingsun ing sira kabeh عنه saking ما فاجتنبوه mongko ngedohi sira kabeh ing ما. Angger aku nglarang aja lakon, ora usah kakean takok. وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم. وما te apa wae أمرت kang perintah ingsun kum ing sira kabeh به kelawan ما فأتوا mongko nekano sira منه saking ما ما استطعتم selagine cek kuwasa sira kabeh. Angger tak kongkon nang lakoni sak mampumu. Gak usah kakean takok. Nah, saiki wong kakean kritis, malah agama rusak. فإنما أهلك angin mesti ning rusak. الذين ing wong akeh من قبلكم kang sedurunge sira kabeh apa كثرة مسائلهم kakean takoke الذين من قبلكم. Wong dhisik agama jadi kacau mergo kecangkeman kakean takok. Ayo wong kok takok hikmah iki piye? Hikmah iki hikmah dia semua agama Allah ngutus yo mergi ana maslahate kok malah ditakok. Hikmahnya apa coba? Kenapa lelaki dapat dua bagian, perempuan dapat satu? Apa urgensinya? Bedanya apa lelaki dan perempuan? Cek goblok. Wong lanang mbek wedok ora ora bedane. Cara kancaku sing Pasuruan, iku goblok tenan intelektual. Wong lanang mbek wedok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda kok ora takok. Jare ora cara santri sing elek-elek. Mereka kalau nyual wong intelektual kan bedanya apa lelaki perempuan? Kenapa warnanya beda? Kan cara agama kan lanang loro, wedok. Kenapa? Bedanya apa lagi sama perempuan? Kalau ada kanca Jawa Timur, ler metu kalau ke seminar. Tapi aku mau seminar be wong goblok. Wong gendeng ora bedane lanang mbek wedok kok iki ra roh. Wong alat kelamine wae beda. Tapi aja nonton itu. Tapi kalau kadang nggak intelektual itu kan yo gumun. Wis profesor, wis dokter kok takok. Bedanya apa laki dan perempuan sehingga harus. Cara kena cangkem kiai-kiai Jati. Wah, sarap tenan. Wong kok ora ro bedane lanang ambek wedok. Kowe ora tau to mikir cangkem elek. Mulane kadang aku butuh kiai cangkem elek. Nggo ngadepi wong sing luwih cangkem. Saya iku pancene zaman mondok wis cangkem elek, tapi ditetir alim. Wong riyen kanca kula sering ngaji mbek kula. Jadi kiai rata tak bantah ning dunya mau kali Gus Mbah Mun mbek jenengan. Oh, senyane tak bantah kabeh. Ora ajar ajar. Tapi kula rawani riyen ngajine mahali mbek kula, ngaji siap mbek kula. Riyen kan ngaji yai kan do boten khatam, mergo yai kan macane kan lon-lon kan mau sepuh. Dene do kilatan mbek kula. Kula rawani. Ya, kula butuh dekne, bincang ngemelek. Jadi warga dene. Ayo nak Jawa Timur kiai-kiai itu seneng aku nak ngelawan ngomong sing sekuler intelektual lu cangkeme lu elek. Kulo nate kenal jenenge Ki Masum. Ki Masum kanca akrab bapak. Kita Tanggulangin Sidoarjo. Dia ini tahu seminar. Nah, neng kampus-kampus tak biasa. Menurut Ghazali, menurut Syafi'i, kan biasa kalau di kampus. Kalau di pondok kan menurut Imam Ghazali rahimahullah wa nafa'ana. Takok dene nabi narasumber. Iku Ghazali sing sopo? Iku Ghazali bakul es ta bakul bakso? Aku mau nak rujukane iku Ghazali Nawawi, iku sing Nawawi Ghazali sing sopo? Sing bakul bakso apa sing sopo? Akhirnya narasumbernya, ya enggak, ya Ghazali yang pengarang Ihya. Iku Imam Ghazali. Ora apa? Ghazali tanggaku udah adol bakso. Nah, ini cerita bapak. Metu kalau ini apa-apaan. Atau di kampus kan biasa, menurut Ghazali, menurut Syafi'i, kan dijangkari kan. Kemudian terima Mustafa Rugen, nah, tak dijangkar. Wong ulama keren-kerennya dijangkar. Ya ono kiai model ngono. Jadi dia interupsi itu Ghazali siapa? Sakit narasumber. Ono ngene. Akhirnya kapok ora tau seminar. Sing ya itu. Ora seneng mbek kiai unik-unik gitu dia. Lucu-lucu. Kalau ada kadang yang ngono penting. Karena apa wong dhisik iku rusak. Mergo dirusak apa sing rusak kasrotu masail ini, yaiku kakeane takok. Kasrotu masail ini kakean takoke wong-wong dhisik. Karena Nabi dia keputusan ditakoki, hikmahnya apa? Urgensinya apa? Hukum itu demi apa? Mergo ngeten nggih. Mbon iki mboten napa-napa nggih. Kita nurut Pangeran itu mergo nurut apa karena kita duwe kepentingan? Mergo napa? Oh, karo kae nurut kowe disebut imtisalu amrillah, nurut perintahe Allah. Tapi nek kowe roh alasane iku jenenge kowe motifnya adalah keinginan kepo Anda, keinginan ilmu Anda. Masyhur Imam Malik nanya tok. Imam Syafi'i tau digojlok. I Syafi'i, kowe iku duwe buraq. Mbok kon ngangkat watu. Watune iku gedhi. Terus, cung, wong buraq ya pembantu lah, cara dhisik iku budak, wong dhisik jek ana budak. Watu iku angkat. Terus nek buraq iku diangkat. Mergo takok, lha kenapa cung langsung mbok angkat? Lah sing ngutus jenengan nggih kula angkat. Oke, berarti dia ngangkat batu murni karena perintahnya majikan. Terus kowe diburuh sing kedua. Cung, watune angkat. Memangnya kenapa harus diangkat? Di situ kan sudah bagus. Inna tahtaha dahaban, karena di bawahnya ada emas. Oke, nak ngoten jelas toh alasannya, aja ngongkon tok terus diangkat. Kowe seneng dibuka. Mboten seneng. Mergo engko nek aku ngongkon ora ana alasane ora nurut. Nah, tentu kita ingin seperti budak yang pertama, berhubung Allah sing ngutus ya samina. Nah, wong intelektual sing paling kecangkeman. Hikmah zakat ditulis, hikmah sholat ditulis. Nganti sholat lho kaya senam yoga. Rukuk peregangan, sujud mbah dari pembuluh darah ben piye. Lah kok akhirnya sholat itu dibanding yoga, yoga dengan sholat fungsi medisnya bagus mana ya? Efektif mana? Suwe-suwe wong bandingno sholat trimo ambek senam yoga. Mergo mau nggo fungsi kesehatan. Lan kadang bodoh iku penting, ora usah ngono, kon rukuk ya rukuk, kon sujud ya sujud. Lah gunane apa? Ya gunane menurut Pangeran. Nah, meskipun kita bersamaan dengan itu yakin kabeh diperintah Allah mesti ono guna. Tapi gunane iki ora perlu jadi inspirasi kita, motif kita. Motif kita melakukan semua itu murni perintah Allah. Paham maksudnya? Mau paham terus? Paham ya. Kang nyentak Mustafa itu dosa, mergo luwih sepuh. Terus wong nom nyentak wong sepuh. واختلافهم. Jadi menane wong dhisik iku rusak perkara kakean tak takok كثرة مسائلهم. Iku kakean takok واختلافهم lan oleh nentang para wong dhisik على أنبيائهم mengatasi nabi-nabi soal. Ya tetap mungkin sampai nak bakdo ngombe-ngombe, terus sholat Maghrib wiridan sak kados biasanya, terus kula ngaos. Insyaallah sederenge Isya napa sampai Isya ngaos tujuh hadis. Dan ini pun khatam merasa ngalim ya. Terus kitab ini rasah dipikir ini ngamali tiyang, pokoknya ini anggapnya ngamal. Penting aja kok aja anggap jimat. Oh, ketemu orang kelompok tertentu dianggap sirik yang ngawur.